tansah hormati nangku ngarasanipun para pini sepuh aji sepuh sedaya tansah hormati nyipun Bapak Kepala Desa Ampal Resmi kaliyan sedaya perangkatipun tansah hormati para pepunden para tamu kakung putri sedaya tansah hormati nangku jadi pun ingkang kambung kati dipun Bapak Seno Triatmojo sop Ibu Evi Murwati Ningsih sak kluwangsa tansah hormati sumrambah dateng kadang-kadang tamu aku nyambut tansah hormati aturaken sugeng pepanggihan kanggo sakanca inggih saking kanca panglipur Aji Laras Campursari pimpinan kadang kula dipun Ki Setyo Nur Wicaksono biji saking tlatah Ambal utawi Blengor Ambal Kebumen alhamdulillahirabbil alamin wonten ing wiwahan menika Aji Laras katimbalanipun Bapak Seno Triatmojo telasan Ibu Evi Murwati Ningsih sak mangsa dipun adicara dipun Bapak Seno Triatmojo telasan garwa anglampahi dranipun tiyang sepuh angitaken ingkang putra peparab Dik Rendi Raine Atmojo kula sakonco saderengipun saking para panglipur Aji Laras Campursari derek mangayu bagio derek bunga derek dongaaken mugi-mugi hajatipun dipun Bapak Seno Triatmojo telasan Ibu sak lumangsa darengena raharja manggih wilujeng boten wonten pambeng sak tunggal menapa amin Allahumma amin. Kita sadar dongaken mantanipun hitan pun Dik Rendi Raine Atmojo mugi tansah dados putra ingkang saleh migunani tumrap bangsa agama duwe negari ugi tansah bekti kaliyan tiyang sepuh kalih nggih. Aji Laras Campursari derek sowan taslipun dhateng para tamu sedayanipun tembang-tembang langgam Jawi tembang-tembang Campursari ugi wekdal menika kanca-kanca Aji Laras pun sengkuyung kalian kanca audio wonten kadang audio Geraha Professional Sound System. Para tamu sedheripun sugeng rawuh sugeng pindah langkah kanthi mardu matikane penggalih ugi pinaringana dareng unjuk kanthi suklan mardika. Kula amakili keluarga sedheripun Bapak Seno Triatmojo teladan Ibu sak klomongso matur sanget atas saipun pertamu sedaya sampun kersa ngrawuhi undanganipun ugi sampun kersa ndongake mugi kanthi donga pangestu panjenengan sedaya adicara wonten ing dalam menika lampahake sae boten mangke pambeng satunggal menapa amin Allahumma amin nggih. Saya kanca-kanca Aji Laras ugi hanganti kanca-kanca Widyawati dijumenenge nggih Mas Bos. Monggo pisan kanca Widyawati menika mijil saking tlatah Wates. Lho Wates kok ya. Blengor karo Sumberjati. Lho ora apa-apa kala-kala ki ya. Nggih. Katur Pak Seno, derek tinggal nggih Pak nggih. Jan. Putranipun kelas pinten? Kelas 6. Cobi tak mirsani. Wih Jan. Coba jeneng Dik, wih. Astagfirullah ya Allah Gusti gantenge ya Allah. Sing manut nggih kali Bapak Ibu nggih. Nggih, pun mari dereng Mas. Loro mboten. Penak. Pengen melih, lho kok mantuk-mantuk. Biagane daftar surat kene ora iki. Nggih. Katur jeneng kanca Widyawati. Monggo katur jeneng diajeng Uut Setyo Indonesia. Yeah! Angka loro sinden terkenal laris manis ini dudu mergo suarane ini mergo kentire dasare piyayine yo ayo nggih Mas Among Mas Widu nyuwun pangestu belajaran niki gathuk-gathuk nyuwun pangapunten estu katur jumeneng sederek kanca Widyawati diajeng Indro Yakso
joget ngegot kok enek regot ora Jawa Tengah 3 Mas Suryane ayu Mas No update ya update saiki iki dadi rebutan wiyaga lho tenan iki piye gue rebutan tukang son Yayine ayu mijil saking tlatah Gunung Kidul Katur Jumeneng diajeng Vivi 17 in yo sampun Sumadyo. Nah, nek sing setunggal niki bintang tamu pertama. Menika mijil saking tlatah Jawa Timur, Kediri ya Mas. Kediri. Pripun? Oh, saka Klaten to. Lah kok informasine iki sing terakhir kok rada kere-kere numpake pesawat helikopter medhuwe teng lapangan Ngambal. Nggih. Nggih, Mbak Lian Sugeng Lenggah. Ngasose. Oh yo wis. Nggih, monggo. Katur jumeneng alon matone kelakon. Nggih. Monggo kalian nggih. Pertama sedaya kanggo Putri. Yo. Lian oke. Asik. Dewi niki anu big boss bendahara Uut Setyo Indonesia sing nomor 2 Indro Yakso Suromaruto. Nek urutane berikutnya Vivi 17 in. Nah, sik iki kita serawuh. Sik tak kono yo. Dudu mergo keseki dudu mergo ki butuh istirahat. Jam terbangnya kemana-mana. Mbak Lian sehat nggih Mbak? Alhamdulillah nggih. Murwakane setunggal aku saking para-para kanca-kanca Widyawati Aji Laras katur pertama sedaya Sugeng Lenggah nyarak kanthi sukulan Mardika dari mujuk kanthi mardu mardikane penggalih iso.
muga bisa dadi tombo kanggo iki anggap tuyuk rino bengi oh aji laras Nggih, sahabat-sahabat Purwakani setunggal